enang utawa kagungan kersa mantu. Ngono. Putrane Pak Margono ana pira? Ana loro. Sing sepisan ya kuwi Mbak Siti Mardian Isroah SPD sing lagi di apa kuwi kepiyakake ing dina iki. Sing angka loro ya Mijil Putri meneh sing lagi SMP. Wedok kabeh. Kur panjenengane saka bongbonge saka mareme mergo aku sak kanca wis suwan mrene mau aku diglandang mlebu ning dalem panjenengane Pak Margono kepareng ngendika Pak Dalang ampun kuwatir anak kula niku tasik siji sing SMP tur nggih putri mangke menawi ketemu jodoh ing benjangipun tetep wayangan ingkang kula tanggap tetep jenengan Pak Cahyo ngono kuwi ngono ya kaya ngono kuwi lah gandeng awake dhewe iki wong Jawa no wong Jawa yen kagungan putra putri sing cacahe loro mongko wadon kabeh yen cara wong Jawa kuwi jenenge kembang sepasang kembang sepasang kuwi janjane yen kanggo sing percaya kuwi ya bocah Sukerta ya to mula apike sok yen sing SMP iki dinikahke dibarengi sisan karo ngruwat Amurwakala yen percaya lho mergo iki budaya dudu agama ngono kuwi yen ora diruwat ndak dadi pangane kala kala ki tegese piye kala ki ora njur blegere buta terus mangan menungso ki ora kala ki tegese wanci utawa wektu payune sakwise diwilujengi utawa diruwat jabang bayi sakloron putra putrine Pak Margono karo Bu Sri ing saben wanci wiwit esuk awan sore nganti bengi tansah manggiya yuwana Basuki adoh saka Sambikala ngono kuwi bocah Sukerta sing dadi pangane Bathara Kala ki apa wae akeh nduk bocah sing ontang-anting kebanting kuwi ya pangane Kala ontang-anting lumunting kuwi ya pangane Kala anak siji kaya Pak Margono anak loro wedok kabeh iki jenenge kembang sepasang pangane Kala anak loro lanang kabeh iki jenenge uger-uger lawang ya pangane Kala anak telu lanang wedok lanang kuwi tegese sendang kapit pancuran ki ya pangane Kala iya bocah Sarimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya pangane Kala cah Sarombo anak papat lanang kabeh ya pangane Kala Pendawa anak 5 lanang kabeh kuwi ya pangane Kala Pendawi anak 5 wedok kabeh ya pangane Kala bocah sing laire kalu usus kuwi ya pangane Kala bocah sing kulite bule kuwi ya pangane Kala bocah sing lair ana dalan kuwi ya pangane Kala wong wedok sing ngrubuhke dandang ki ya pangane Kala wong wedok sing mecake gandhik ki ya pangane Kala wong mantu kok ora nanggap wayang pangane Kala pengumuman nih ayo wong marung dodolan ning wayangan kok kelarangan kopi sak cangkir regane kok 15.000 bakule ya pangane Kala kuwi iya ngono ya Mak kuwi kanggone sing percaya iwadene mboten nggih mboten napa-napa sing intisarinipun ayo nderekake karo Bapak Margono sekalian Ibu Sri Dwi Astuti anggene kagungan kersa syukuran muga-muga temanten kekalih Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Ilyas Revi Vandiono wah iya muga-muga dadi keluarga ingkang kebak barokah antuk wahyune jodoh anane mung adem ayem tentrem jenjeng permanem lan uga besok enggal pinaringan wujude nugraha putra golek kencana sing bisa tata jalma lan sedaya keluarga ageng Bapak Margono manggiya hayu lan rahayu sedaya para pamirsa ingkang rawuh nggih tansah pinayungan dening Gusti Allah wontenipun rezekinipun kathah melimpah ruah kebak barokah selamat donya nganti tekan akhiripun pisan Allahumma amin Hasbunallah wa ni'mal wakil
Siti Mardian Isra ASPD, temanten kakung ya kuwi Raka Mas Bagus Ilyas Revi Pandiono. Ya, muga-muga Mas Ilyas bisa ngayomi karo Mbak Siti, bisa memberi nafkah lahir dan batin ya, Mbak. Nafkah lahir ki apa no? Nafkah lahir iku pamane magepokan karo sandang pangan karo papan. Yen nafkah batin iki tentreme rasa tumrape wong bebrayan. Nah, ngene nduk, yang memberi nafkah lahir dan batin ki ora mung manten lanang. Ning manten wadon ya duwe kewajiban memberi nafkah lahir lan batin, khususé nafkah batin. Masa yen nafkah lahir kuwi urusane sing lanang, ning upamane ana wong wadon sing gelem golek nafkah lahir kaya to sinden nyinden sewengi entuk dhuwit banjur dilumpukne karo bojone, kuwi tegese wanita sing becik. Ning sing jenenge nafkah batin kuwi lha hubungane karo remene penggale lan senenge ati. Ya, wong wedok ki ya bisa memberi nafkah batin kepada suami. Carane piye? Ya carane piye carane lamun to sing kakung ki ngersakake hubungan badan apa mestine wong lanang karo wong wedok kae. Sing wedok aja nganti swala, kesela kaya apa aja nganti menolak, mergo wujud nafkah batin yang diberikan kepada lelaki utawa suamimu. Ngono ya. Mula yen nganti sing lanang kok pengen delalah jam 12 bengi iki udane deres hawane adem, sing kakung kok ngersakake nafkah batin, sing wedok ora entuk nolak, kok nganti nolak calone nyemplung neraka jahanam kuwi. Masa iki pengumuman ewadene yen ana wong wadon gelem menehi nafkah batin malah gelem tawa karo sing lanang, Mas, dalu menika kula kangge napa mboten? Karo macak dipolke sak ayu-ayune ngadep karo sing kakung, bar mene wedang jahe karo sing kakung terus matur, "Kang Mas, dalu menika kula kagem menapa mboten? Kula sampun siaga ing diri sawi ing gati, menika wonten klebet bantal guling sampun kula gantosi sawalipun, seprainipun ugi sampun enggal. Mong menawi badhe ngersakaken monggo kula badhe nderek dumateng Kakang Mas." Pengumuman
pengumuman wong wedok sing gelem tawa ngono kuwi ora bakal entuk siksa ning neraka jahanam langsung munggah swarga tundha sanga lho. Ngono kuwi. Mula Biayi Putri Nadianto wis umure pamane 40 50 mangtawa burapopo. Mangtawa yang dikersake karo sing kakung ya diladeni apa mestine. Ewadene kok sampean tawa kok sing kakung ora dhek awakku lagi kesel banget. Ngono ki lambemu ya aja nyongot nganti kena nyantalne ketu ya aja. Ya ngono kuwi. Kuwi nafkah lahir karo batin. Lah iki adicara sing digelar karo Pak Margono iki mujudake nadar utawa kaul. Sing inti sarine sak dasara panjenengan anggene kagungan putra Mbah Siti wis mentas anggene sekolah wis tumata kang dadi uripe lan pikantuk jodoh bakale ditanggapne wayang tur bintang tamune kudu Niken Salindri regane pira wae ora bakal dinyang. Ngono kuwi. Mila dipun sekseni sedaya para lenggah ujar kaul nadaripun Pak Margono sakmenika sampun lunas nggih Bapak Ibu nggih. Dengan sekseni sampun lunas mboten wonten jalma ingkang utang lan mboten wonten ingkang ngutangaken tegesipun rampung ing dinten menika. Oh iya kaya ngono. Mula kang mangkono yo ripalungguhan iki sing dianti-anti karo para lenggah dasare engko yen bar genduk niken nembang kersane Pak Margono karo Bu Sri arep munggah panggung. Iya, aku ya ora nyuwun apa-apa ning dalem wis ngendika dhewe Pak Dalang kula mangke badhe nyawer. Alhamdulillah. Ya, muga-muga bisa dadi berkah. Nduk niken coba kaya apa sing minangka salam pambuka sing alus luwih dhisik. Aturna ya kuwi pangkur sing biyen nate ditulis karo bapakmu mengko dibacutke langgame ya kuwi impenku. Wah, ngono kuwi Niken Salindri iso nembang klasik. TK wis pinter nduk saiki. Ha iya, ngono kuwi ya. Nggih, karena penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya lho. Saoleh-oleh saiklase. Sembah nuwun ya nduk sak langgame pisan impenku.
campur-sari neng gen dangdut utawa musik ning nyatane gendut Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak ya para lenggah men saya semangat gendut Niken Salindri nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk, duduk. Sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden dadi kalungi. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit kae. Monggo Pak. Kaya kreatif luar biasa. Aduh. Niku duwe asli niku. Masalah ketok keng mriki 5.000 lho, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki meleh. Niku Mbak Dian Munafira nggih. Nah, dan nggih. Nggih. Kaya kreatif lho. Lagi iki ana sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang tunggal niku bentuk niken nggih. Ngambil Bu Sri. Pamriki ngambil niki lho. Nah, nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mun nggih kula mboten sah. Lho iki lho sing wenyang terus ya iki wonge. Ayo nggih sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo saniki ngasta mik rumiyin Madyanto Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono. Piyayine nggih mendel ngoten niku, Pak. Nggih. Mereka semonten kathah ribuan manusia apa intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mriku matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen nggih salam riyen ya nggih ngono Pak saged guru assalamualaikum mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong kula anu nantirane ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah. Kakung saha putri.
Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Anggen kula. Mantu. Pancasila. Mugi-mugi didongakne to. Mugi-mugi sedaya para pamirsa tansah dipun paringi sehat walafiat murah rezeki panjang yuswanipun ingkang kebak barokah lan ugi tentrem lahir tekan batin. Kaya dijujuk kari dhewe. Lahir batin. Nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Baru marem dianter ya. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Seneng. Sing marai seneng napa? Ayu wae. Pagi iki lha nek bojone muni ayu ngene. Bisa ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon nek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau Padang, kanca-kanca pengrawit semanten kathah. Nadyanto jawab sing mirsani enten iki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, kuwata lebih malah. Lebih nggih. Ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketoke sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh, ampun ngoten riyen ngenyang rego dalange kendel masa nek kene. Ayo, kaya lagi nyang kula nika lho, Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, niku lho. Ayo, lagi ngendi kok ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Lho Bu. Ayo Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Matur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didhep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Ya nek omahku lho, kaya ngono. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengane. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP ini teng pondok leres. Nggih. Asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Akmiyah. Ayo sewe. Alon wae ora Siti Maulidatul Akmiyah. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto nggih. Ah bener enak soto ae. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta. Iya nduk ngono. Lho malah bareng biar niki nek ngomong malah kaya Dursasana malian. Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih. Lena niki mau sampun napa foto kalih kula pas ngandhep wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem mau pun foto kalih kula to, Pak. Ki rangkul-rangkul ngono, Pak. Nggih. Lha ngono iki Pak wong wedok. Mentang rene ibuke terus rangkul-rangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Iki tangkap, Pak. Oh iya. Tapi Pak Lekno deh. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Penak Pak Lekno neh. Ha iya. Lah delok Lek ngono ya. Lek. Ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kali Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tidak sewa Siti dan Soto.
foto? Ora Mas Elias. Oh Mas Elias, mugi-mugi dadosa pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi langgeng. Amin. Iki tasih enten setunggal malih Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih Pak nggih. Nggih, kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih, Mbak Niken ora nggih. Kaya genduren ae. Sak kepengen iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, nggih kali rezekine kathah. Kose to, Pak? Ngono wis iki. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditanggapne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjerisan iki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu Pak. Napa tambah panen sembarangi, Pak. Amin. Panen rezekine, panen brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten, Pak? Boten, purbar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih alhamdulillah. Yantun kok bagus ya. Bagus. Nganu Pak, gede dhuwur jenengane kok gede dhuwur terus gemati. Lek kula salah Pak nggih. Gemati ki Kaya cocok. ireng manis ngono Pak. Ireng manis. Piyayi ireng iki lek ngangge klambi warnane biru masalah kok kene kaya madu mangsa. Ayo nggih. Sukses selalu. Nggih amin. Nggih. Katen badhe ngersakaken tembang napa? Nggih Pak Lekno. Linci ucul. Waduh, lucu. Nggih. Mangke kajenge diaturke, nggih. Nggih anu to Pak mun menteleng kaya wong gendut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci uculan niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Berangan. Jaranan. Siang jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan. Ayo. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Bun. Ayo. Ya ampun yo berkati ditum. Ayo nggih. Tansah rayu lujeng ya, Pak. Monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja, bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Kita pamit bareng-bareng Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinara. Ayo. Dipun seketaken Anggenipun pinara. anggenipun pinara. Nuwun matur nuwun. Pun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Mbak nuwun, pelok barang yo nggih. Yo monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi enten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nggih, Mbak Manten nggih. Tuduk. Niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang malah piyayi desa-desa kaya piyayi kampung baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk. Ora ketok.
Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi saya. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben ganti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Iya. Karo Mbak Niken ya tresna, karo Bu Kesi ya tresna. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresna kok Pak Margono kuwi ae. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parian kagem Pak Margono. Napa Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi radian mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen Piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Warteg. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalan naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek Piyayi Putri mbok ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun luwih aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyayi kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduane blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mauno putra-putrine sing SMP ngesuk lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen lho kan saya SMP, ku SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Blenduk ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lahir. Sampeyan gelem sok ditanggap taun ngarep. Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sidoludes. Ya ora wong anggap wayang ora lokak malah kaya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko lho. Engko Pak Dalang ning ruang tamu ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh. Niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya. Enggak.
streaming YouTube Kuntadi Channel ya lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system Tera Panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dumombo. Ya monggo guys. Panuwun marang kanca-kanca juru labi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daran, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandeg ning sulingan ayo. Ora kaya. Monggo. Ngalor Neno tepung gelang mungka jele nonano saibo bunga rasaku monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Saya monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Monggo.
Saking Pak Bayan. Pundi niki Maguan. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo ya. Assalamualaikum bucange pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken saping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kaliyan Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah Bayo saking Mbah Wo Sukorami nggih Pak leres nggih Mbah Wo Sukorami ngersakaken caping gunung kalian Gerajakan Banyuwangi Lewung. Ya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Suprayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Nggih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh kan bener Mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo nikan dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok iki calone bar bodho iki akeh sing jobe karo niken. Ayo. Malah tekan Boyolali tekan Pekalongan karo niken. Tur bocah iki bareng dan